pamer bojo. Dua Jo naik panggung. Jo Klitik dan Jo Kluthuk. Ayo Mas Kris. Dudu klambi anyar sing ning jero lemariku. Ya tepuk tangan. Nanging pacar anyar sing mbok pamer keneng aku dudu wangi mawar sing kasawang ning mripatku. Nanging kowe lali nglarani wong kaya aku. Ning apa seneng aku iya mung gawe pamer pacar anyar ning arepku. Terima kasih matur suwun, tepuk tangan untuk warga masyarakat sampai malam hari ini yang luar biasa. Alhamdulillah. Salam hormat. Sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu. Selamat malam. Insya Allah malam hari ini kita berkolaborasi dengan beliau Bapak Gunarto akan membawa dan mengawali untuk wayang milenial Indonesia. Tepuk tangan untuk malam hari ini. Jan. Kulon derek bingah Pak Masya Allah Jan. Mudah-mudahan berkah. Nggih, amin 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 pangestunipun barakallah. Malam hari ini memang luar biasa Mas Jo. Ya. Kita nderekke Pak Gun. Ya dong. Ini dari Jakarta. Lu kalau ngomong yang bagus. Iya, Deng. Jangan malu-maluin gue. Oke, Bro. Mohon izin Bapak. Moga. Malam hari ini memang luar biasa. Ini di daerah Samben yang selalu menggelar budaya yang seperti ini tidak setiap tahun tapi bertahun ngeten niki. Ngoten. Setiap tahunnya selalu menggelar seperti ini. Iya dong. Loh, kok iya dong piye toh? Ya pakai bahasa sing enak ngono lho. Dalangnya Jakarta, Bro. Ya biarpun Jakarta tapi kan penikmatnya juga majemuk. Ada dari Jawa. Ngono lho. Ini bahkan ada dari luar negeri. Iya. Malam hari ini di streaming oleh mahasiswa-mahasiswa luar negeri. Tepuk tangan untuk mahasiswa-mahasiswa luar negeri. Lho kepiye jajal? Wayang mendunia. Betul, wayang mendunia. Ini loh. Bapak ini sudah lenggah ngasto dalang itu tidak di Indonesia aja, tapi di luar negeri. Oke. Gitu. Sebentar lagi kamu di Israel. Di Selat Hormuz. Itu. Utawa dalang nang Iran. Lah iki Bapak, mula matur sembah nuwun. Mudah-mudahan malam hari ini derek tirakatan nggih Bapak. Derek-derek ndedonga memayu ayuning bawana insyaallah dalu niki sedaya pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dalam rangka napak tilas. Napak tilas eyang juga. Niki saben-saben kula sowan mriki kok Pak Setiap tahun tuh saya mesti sowan mriki. Tapi alhamdulillah malam hari ini tidak mengurangi kekompakan dan kesemangatan masyarakat Samben. Terbukti masyarakat Samben selalu menanamkan persatuan dan kesatuan berbineka tunggal ika untuk menjunjung budaya Indonesia. Ya, tepuk tangan. Ini ono wis gentenan. Loh, kowe takon ngarep kok ndak mau ki kenapa? Gue ngomong apa, Bro? Kok gue ngomong apa itu? Ini dalam Jakarta. Paling tidak secara tata bahasa, intelektualitasnya itu bagaimana? Dalam Jakarta, Bro. Ini Yoko Jakarta. Iya. Kamu. Lo kan dalangnya lu digareng mana? Enggak ada. Kamu itu ngawur aja sih. Bukan ya? Mohon izin, Bapak. Mohon izin. Ini sindennya juga Jakarta ini. Loh, ini kayak sindennya minta berapa nih? Lu kalau ngomong yang bagus dong. Ini Bapak itu mengkonsep seperti ini. Sing Jakarta iki sape. Ini pangapunten Bapak. Dari awal Bapak itu mengkonsep dengan pengajian seperti Gua ini. Gua kaget, Bro. Kenapa? Gua datang tadi jam 10:30. Okay. Udah lagu dangdut. Gua kira limbuan. Kok gua kere.
Lambemu lho. Gua kira Nah, kok gua kere iki nek kowe kere ket biyen trae. jebulnya masih wah. Apa kuwi kok? Nggih jebulnya iki lho. Tibanya Waduh, ini loh Pak, kesalahan yang besar ini. ternyata Bapak ini ahli bahasa loh. ya. Bahasa mana aja Bapak pegang loh ini. Ya. Betul. Bapak itu bahasa mana-mana pegang karena jam terbangnya juga sudah dari luar negeri. Kalau 5 bahasa itu non sewu. Mungkin Bapak itu 1 bahasa atau 2 bahasa. Oke. Bahasa Indonesia dan bahasa Inggris. Betul. Saya itu 5 bahasa sudah saya kuasai. Weh, kamu jangan sombong loh. Oh iya. Orang itu kalau sombong keblegong loh tembunge Jawa. Saya itu 5 bahasa sudah saya kuasai. Contohnya? Bahasa Jawa, bahasa Madura, bahasa Solo, Diun. Kok gak enek basa luare blas to Mas? Gue nggak bisa. Kok gak bisa ngaturke panuwun. Terima kasih ke Bapak Pak Gun. Pak Gun. Sehat selalu nih Pak Gun. Ini rekomendasi loh. Ya. Bapak itu mau ke luar negeri, rencana yang mau diajak sampean. Ya. Setelah ini Bapak Oktober ke Australia, kamu ikut gak? Dageli kanguru. Kanguru matamu. Kok piye tok nesu ki lho. Kowe iki jadwale ra paham. Lho kenapa? Bapak itu 5 Agustus Nggih. itu ke Malaysia. Alhamdulillah, ya. Iku wayangan. Duta. Wayangan. Nggih. Wayangan dalam rangka sunati Upin Ipin. Malaysia. Ini loh Pak, bahasa yang nggak jelas ngeten niki. Kamu itu pakailah bahasa yang jelas. Ya. Mau tidak mau Bapak itu titelnya juga Magister Manajemen. Paham? Apa? MM. Iya, Magister manajemen. Aku ki ngisore MN. Loh, apa itu? MN. Apa kuwi? Mantan narapidana. Awakmu ya. Kowe iki yo ngawur kok iso. Aku. Hormat dulu sama Bapak. Izin mohon ngapunten nyuwun pangapunten mbok bilih kula wonten kalepatan gegojekan kalih panjenengan. Ora ora sing kleru. Nembe semidah menika ndereke panjenengan. Alhamdulillah kula tingali saking wingking wayangane jenengan niku jan wah, Bapak ki anu elok kok punya kas sendiri kok kepiye? Beliaunya latar belakangnya pengusaha. Nggih. Tapi bisa dadi dalang sing apik. Ngasta lenggah dalang. Sing becik. Nggih. Ini bisa dinamakan bahwasanya beliau itu bakal nguri-nguri kebudayaan Jawa. Amin. Iki hebat. Iya. Anak dalang, dadi dalang kuwi sumo. Tongkat estafetnya jalan. Tapi beliaunya itu pengusaha. Iya. Tapi iso dalang. Ini suatu apresiasi yang tinggi awake dhewe terhadap beliaunya yang terhormat. Amin. Karena beliaunya iso dalang. Loh, kamu kok latar belakang bukan dari dalang. Pengusaha. Gitu Pak. Iya, Ras. Pengusaha. Lah kene karo aku. Sampean pengusaha. Aku itu iya, aku juga pengusaha. Pengusaha apa, Mas? Aku selalu menjadi pengusaha. Loh, berarti apa mangan ya usaha, arepe usaha. Oh, kuwi jenenge awakmu golek tretekan kowe iki. Kuwi jenenge usaha karepmu dhewe kok iso. Tapi yang sebenarnya saya itu kontraktor. Loh, itu yang bagus. Apapun bentuknya usaha jangan selalu ditutup-tutupi karena prospek yang positif. Aku ini kontraktor. Apa kuwi? Berarti apa ini? Pemborong. Loh, kok pemborong apa? Kontraktor itu lah pemborong itu toh. Kok pemborong piye to? Jenenge kontraktor ki apa toh? Kontraktor ki tukang kontrak. Loh, tadi 3 wulan kontrak neng kene, terus engko pindah neng kene kontrak neng kene. Lah iki omongan sing gak bermutu ki ngene iki. Kamu itu nderekke bapak lah sudah beberapa kali toh. Beberapa kali apa? Laki bisa niki aku. Piye to sampean ki? Mbok iki kita awali ngene iki ben sapa ngerti. Orang itu jangan bohong. Terus wong lek ngapusi wong jaba padha karo ngapusi awake dhewe. Loh. Ngono lho. Wong adik iki ndeleke Pak Gun lagi bisa niki yo. Lah kene tapi lek petuk, nah kuwi sudah sering ya? Ya lagi bengi iki. Tak kira ki ya sering kok iso. Cangkeme tak kira. Weh, nular-nulari. Wah, saya Indonesia tak kira. Apa-apa. Kok tak kira iki lho. Lambemu iki lho. Loh, Jawa itu kaya nje, Pak. Loh, Jawa itu kaya loh. Kalau kamu bahasa Indonesia nuwun sewu. Ya. Awakmu, anakmu, kucingmu. Ya. Kalau kamu umpamane. Aku. Kowe umpamane bahasa Indonesia. Ya. Maem apa? Makan. Anakmu makan. Kucingmu makan. Loh, enggak ada bedanya toh. Lah bahasa Jawa. Jawa sugih. Piye? Pomo. Kamu lagi ngopo? Agek dahar.
Oh, aku mosok Ora nek jawabne sampean iki lho. jelek. Bapake dahar. Lah Anake mam. kucinge Nyosor. Lho. Ngono. Enak to ya an. Ayo awakmu mandi. Adus. adus mandi. Nanti pomone Anakmu anakmu mandi. mandi, kucingmu Mandi. lho padha mandine iki to, Pak. Lho nek Jawa kaya. Awakmu Nek pomone bapak siram, anake iyam, kucinge. slulup. Enak to? Lho kepiye kowe? Kucingmu pinter nang ya? Kowe makane ora sembrono kowe. Ngono lho dadi didelok. Iki. Bapakmu nek turu apa? Turu. Ya tidur. Nah, anakmu Tidur. kucingmu Tidur. lah rene bedane. Jawa sugih neh. Awakmu? Bapak sare, Awakmu? anake tilem. Kucinge? Kucinge ngorok. Oh, masa kucingmu iso ngorok? Bisa. Wong kucing gedhi ya iso. Bangsamu. Mula sura itu luar biasa, Bapak. Pak Gun. Pak Gun. Pak Gun. Loh, Siap. Hebat jenengan. kenapa Bapak itu saya katakan berbineka tunggal ika? Karena berbeda-beda budaya dijadikan satu, Mas. Tenan aku. Aku lek ningali Pak Gun. Loh, piye, Mas? Jakarta lho iki. Lho aja sembrono lho. Iki gawan Jakarta kabeh lho iki. Nyapa to jenengan? Satu, seniman tuh boleh memuji tapi tidak boleh berharap. Yang kedua, boleh memuji tapi tidak boleh meminta. Ngono. Ora. Dan yang ketiga, boleh memuji tapi tidak boleh menanti. Ayo kono dijelaske. Kudu paham lho. Lah Sae. Lah kok mek ngono tak iki lho. Lah wis mbok jembatan. Lho, kan wis tak omah-omahi. Mula Ora ana tinane dalang sing kondang kaloka. iya, Kuwi oke dalang kondang. iya, iya. Tapi dalang sing sakral Nggih. kuwi urung mesti. Lho. Contohnya Pak Gun. Nggih. Suatu Ulang contoh. sura Ya, main ana ing Padepokan juga. juga. Iki sing darani dalang sing sakral. Kok sampean bisa mengatakan seperti itu napa? Dalang kondang kuwi Nggih. akeh. Nggih. Dalang kondang kuwi mesti rame tanggapane. Betul, aktivitasnya padat. Dalang payu kuwi akeh. Oke, regane larang. Regane larang, sura mesti rame tanggapane. Rame. Belinya iki dalang sakral. Kok saged ngoten, Mas? Metune sura tok. Loh. Metune? Ulan sura. Loh. Merga sura kuwi cara basa Jawa kuwi sura ki wani. Sura ki Sura berani. ki wani. Iya. Sura ki artikulasine wani. Nggih. Dadi menungso ki yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Lah, ya ampun, ya ampun. Beliaunya Lho. iki dadi dalang sing wani ora aja wedi-wedi, Aja wani yen Wed- kowe ki angel men to kok iso. Sing gawe ukara kowe dhewe kok angel. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Lah, beliaunya iki sing darani dalang wani. Ngono karep ning Jakarta. Sing nyepelene lho kowe. Ngapa? Sadurunge aku ning Jakarta iki bojoku iki wis jadi karyawane Pak Gunarto. Apa iya? Bapak itu karyawannya hampir 4.000 lebih loh. Bojoku menjadi prioritas karyawane Pak Gun ning nggone Jakarta. Lah kok ora Mulan- cerita? Ora cerita nyapa cerita ning awakmu. Loh. Bojoku wis nyambut gawe ning Jakarta. Derek Bapak, Derek Bapak. jadi apa? Wakatibda. Weh, kelasnya dhuwur no wakil kok kuwi. Iya no. Wakatibda itu apa? Wakil kepala penitipan sepeda. Iki bojoku Oh, ning gone kono to pabrike kono iya. Parkir. Layakno anakmu sing terakhir ndase kaya pentil. Oh, tak tapuki lambemu. Lenggah karo piyai sing berpendidikan ki ya melu berpendidikan ngono lho. Pak Gun. Ora kok ngono kuwi. Ora glenyengan. Pripun? Wah, Sehat iki Pak Gun nggih. Sehat nggih. Pak Gun. Pak Gun iki. Nyapa? Loh, enggak, ini karena support. Yogane ya support, penonton ya Iki ora support. support. Iki support iki ora elek lah. Minta penjeluk bagian. Ngono lho. Dadi kekompakan penting. Lenggahipun Bapak Gunardo Aku ngerti undang-undangmu ngerti. Kula lagi ada undang-undang to Pak Nggih. Kalih Mas niku. Pokoke nek teng panggung kok ukarane salah potong 50.000.
Dadi omong siji 50.000 nek salah. Mas pindho lho ya. Pindho 100 ya aku potongan. Perhitungan tenan jan. Lho iya ono penting iki. Ah penting-penting kok. Kedisiplinane penting. Disiplin dulur ki ya sing akur kok iso. Ngono. Pak Gunarto. Nah, Pripun? Wis cengesan ket nyambut gawe iki. Ki ora guyon. Kok Pak Gunarto Pak minta gundelmu. Pak Gunarto. Niki dalam rangka bulan Suro. Bulan Suro, Pak. Suro menika wani dadi Pak Dalang Gunarto menika yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Tegese ngene. pripun? Tegese iki sadurunge ade wani karo wong liya kudu bisa maneni awake dhewe. Memerangi diri sendiri. Iya. Mergo sing kudu diperangi iki internal dulu jangan eksternal. Wah, apik kata-katamu apik iki. Eksternal dulu, internal dulu, Jangan eksternal. eksternal. Mergo apa sing iso ngempet hawa nafsu ki awake dhewe. Kuwi eksternal, internal karo terminal apa nih kuwi? Kowe iki sekolahmu ya anu, kuwi gledek kowe. Piye ta padha nale kok iso. Tegese iki kudu merangi awake dhewe. Oh, gitu. Merangi hawa nafsu. Merangi hawa nafsu. Mulane Pak Gunarto ki saged lenggah ana ing tlatah juga bengi iki. Nggih. Iki sing iso dalani merangi hawa nafsu. Alhamdulillah. Sadurunge awake dhewe iki ngene. Tak wongi. Piye iki? Oleh awake dhewe iki nesu karo wong liya, ning sadurunge awake dhewe nesu karo wong liya kudu ngempet hawa nafsu sabar ning awake dhewe. Meper awake dhewe. Meper awake dhewe. Loh. Nafsu saranding badan iki ketemu nang awake dhewe lho, Bos. Loh. Nafsu kuwi, Mas. Lho iya. Sura ki lak surasane Surasane ngrasa. iso ngrasake. Iso ngrasakne, Mas. Rasane awake dhewe kaya ngopo? Masyaallah ya. Sadurunge dhewe wong iki lek ngene, yen ora pengen nglarani wong liya ya aja nglarani awake dhewe. Loh. Yen ora kepengin dijiwit ya Aja jiwit liyane. niki lho Pak E. Saestu niki. Pak Gunarto iki kaya ngono Nggih, sinone. nggih. Mulane Pak Gunarto ki bengi iki wayangan ora kaya dalang-dalang liyane. Kados Wiwit sore ngantek bengi isine mung dangdutan tok. karena Ya, zaman sekarang Zaman sekarang zamane wong susah. ojo tertekan. Aja tertekan karo kesusahane wong, aja kesusahan tertekan dengan kesusahan kahanan. Kudu menciptakan kegembiraan. Ciptakan kegembiraan. Bahagiakan orang lain, insya Allah kowe bakal nemu kebahagiaan saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mergo wong saiki arep susah kaya ngopo Loh. butuhe ya pengen seneng. Seneng, Mas. Arep kerja kesel kaya ngopo butuhe ya seneng. Seneng. Arepe kepengin sare istirahat butuhe ya pengen seneng. Loh. Konsep malam hari ini digawe seneng. Seneng. Lho kuwi. Mulane Pak Gunarto ki wis pas dadi dalang milenial, dadi dalang Gen Z ki bener. Lho. Nyenengne wong liya, Masya Allah. nyenengne suasana, Alhamdulillah. nyenengne pagelaran. Alhamdulillah. Iki dalang hebat. Loh. Dalang hebat. Dalang hebat. Kapan dicari Jakarta, Pak? Ini. Ayo, Wis asmane mawon pun ketak Loh, wis. Pak Gunarto. Gun ki guna kanggo wong liya. Bermanfaat. Bermanfaat. Dadi dalang iki migunani karo wong liya. Amin amin. Tegese migunani karo wong liya, migunani karo para pesinden, migunani para wiyaga lan migunani para penonton sakmene mbane. Domongi ora enek lho dalang rugi Loh, liyane Pak Gunung. Ora enek. Domongi. Narki narimo. Nggih. Narimo ing pandom senajan ta bengi iki ora bayaran tetep dalang. Loh, tetep nrimo. Tetep nrimo. Tepuk tangan tuh Pak E. Mergo sing digoleki apa? Dudu duit, Mas. Ning digoleki Sing digoleki iki berkah barokah saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. senenge iki. Iya. Iso nyenengke sak Nyeneng. padane liyan. Iki beda karo aku. Lho. Lek dulur karo duit pilih ndi? Pilih Duit kan mesti. Iya. Lek aku pilih dulur. Berarti memprioritaskan dulur. Lho iya no, mergo lek ra duwe duit nyilih dulur. Ngono lho. Oh, iki ya paceklik iki ya. Lho iya. Kok iya? Yang terakhir dari namanya Bapak Gunarto. To ki saka tembung Tapa Brata. Loh. Umurmu ki pira kok iso Lah, cemerlang pemikiranmu ki lho. ulan sura menika kanggone awake dhewe iki ngempet hawa nafsu manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aja nganti kesoan jlantaing Kanapson. Lah. Ki. Tapa Brata nenemke ati ngadepke pikir nyawiji dadi siji karo sing kuwasa. Hening-wening marang Ning marang sing kuwasa. Loh, akhlakul karimah Jasa dia kolbiyah. kudu nyawiji dimen kadhe keluarga dadi sakinah mawaddah warahmah. Loh, sing diarani akhlakul karimah ki apa? Apa kuwi? Pikiran. Nah, iki. Pikiran kudu positif aja negatif. Nggih. Ya Sing ora? diarani kolbiyah Kolbiah ki ati. Ati aja duwe rasa iri dengki lan serai.
kudu duwe pikiran utawa ati sing lembah manah. Ikhlas. Oh iya, Jasa dia awake dhewe tegese raga. Raga ya kudu dijaga kanthi ulah raga dimen sehat, dimen dawa umure. Loh. Dadi rasane nggon sura ki ngeten Pak, iki. Lho. Itu Pak Gun. Wah. Lho ngene lho, Pak Gun. Leres. Pak Gun iki lho. Piye, Iki wo. Nggon tatanan sura lho ya. Loh. Nyasah rasa kuwi. Iki jos. Loh, masyaallah. Surau nak tahun baru. Lah iki Tahun baru tahun introspeksi diri sendiri. Loh, introspeksi diri sendiri. Ora Sadurunge awake dhewe ndelok wong liya kudu ndelok awake dhewe. Loh, Kowe roh awake dhewe? sejatine. Nah, iki. Lah iki lho. Iki. Gila. Iki ya, anyar iki. Piye iki? Metu juga pecel iki. Lah. Kowe nyapu tok mripat nyawang kon dindi kok iso. Ono jero tewel tok sing juga pecel. Ngono. Ngene, Sing dingendikake Bapak. Ayo. kudu introspeksi awake dhewe. Nggih. Kudu roh sejatine awakmu ki sapa. Sejatine awakku ya awakku dhewe no. Sejatine kowe karo Ya aja klitik. sejatine kowe. Ya ora ngerti no. Nah, kowe ora paham. Lah sampean. Tak dute kowe. Loh. Sampean paham to? Sejatining jo klitik, sejatining jo kluthuk ngerti? Kowe pengen roh sejatine kowe? Sejatine klitik iki sapa? Iki lho. Loh. Ngapa kok dadak ngejak gawe kaca-kaca barang? Sejatine kowe. Loh, lha iki lah gambarku to iki. Ya iki sejatine kowe. Mbok kon ngaca to? Ngaca. Oh, dadi Tegese ngaca ki tegese ngaca awake dhewe aja sok gelem ngaca wong liya. loh iki, Pak. Tegese aja golek salahing wong liya ning ngoncekno salahmu. Loh. Lho Mas. Ya. Mas. Iki sura lho. Nggih. Aku iki bolak-balik ning juga. Hmm. Pak Gun. Nggih. Ngelih. Aku nek kalah tuwek nek sura iki. Kula niku sura niku teng juga pun bolak-balik Pak Gun. Mas. Oke. Dan saya itu selalu berdoa, berharap Nggih. Muga-muga moga-moga apa sing dadi gayuanku diijabah dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. amin. Ngono. Izin Pak Gun nggih. Oke. Kula mbiyen niku melarat Pak Gun. Loh, Melarat tenan. Oke. Lah, Kula terus? niku ngamen teng Samben teng terminal niku 3 tahun, Pak. loh. Ngamen. Kok lalu karo raimu lho. Lalu. Wong ku ya bakul koran to tak. Yo. Cangkemmu ya. Loh, aku lah yo pas to ngegongi. Loh, ngono iki tak tenanke ngono lho. Kula niku bakul kok bakul. Kula mbiyen ngamen teng terminal Samben, Pak Gun. Terus? Saestu. Oke. Niki demi Allah. Hmm. Kula ngamen teng Samben niku nggih kanca kula nggih. Ya Ucok, Ya Nopi pendek. Teng, Pendek niku kanca kula mbiyen ngamen. Nggih. Bapakku iki mbiyen seneng delok wayang. Heeh. Tumpakane sepeda Supra, Pak. Masyaallah. Star. Oh, biyen sik lawas. Sik lawas. Lawas iya. Sepeda motor Star. Nggih. Kulino delok wayang. Terus akhirnya bapak kula niku sering jagoan kalih kula Pak Gun. Ah iki. Terus ngomong teng kula, Donga. Le, "Le, tong. aku lenco kok." Le, tak dongakne lencomu. Kowe iki sing tenanan kok ora? Tak dongakne sok ben sampean dadi seniman sing kondang. Alhamdulillah. Mergo bapak kula niku lek delok wayang, numpak sepeda motor niku gampang masuk angin Pak Gun. Mulih ngono mesti masuk angin mesti karo ibuke. Lah akhire ndongakne kula muga-muga somben sampean dadi dadi dagelan laris, somben iso aku iso mbok tukokne mobil Avanza. Peh, Bapak kula mbiyen masyaallah. ngoten niku. Niki lho, Pak Gun saestu. Luar Itu biasa. perjalanan kok nggih. Saestu niki cerita niki. Oke. Alhamdulillah begitu kula didongakne bapak kali ibu. Heeh. Alhamdulillah kula niku nyambut gawe rada lancar, dadi dagelan rada laris. Dan kula niku eling dawuhe bapak, Nggih. ben ra masuk angin ki piye kula. Lah iya. Alhamdulillah begitu kula laris. Sukses. Akhirnya bapakku, Bales budi ning bapakmu. akhirnya bapak kula tak tukokne. Mobil ben ra kanginan. Kula tukokne jaket, Pak. Loh, kok mbok tukoke jaket ki kepiye to? Ayo kudune bar motoran yo tukoke mobil, Jaket. aja jaket. Jaket tapi kan kandel lah masuk angin. Lah kuwi jenenge ora mensejahterakan wong tuwa. Mula dongane wong tuwa ki mandi, Mas. Saestu Pak, Ngono lho. mandi, Pak. Dadi Hitungane wong tuwa niku mandi, Pak. ngono Apa meneh wong niku sedekah. niki. Ulan sura menika yen gelem sedekah, menika bakal diijoli linuwih kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Niki kaya panjenengane Pak Gun awake dhewe ya Loh, Pak Gun kecipatan. ki sedekah lho. Nggih. Pak Gun ki ya sedekah tenaga, ya sedekah biaya, ya sedekah budaya. rasa, Hmm. ya sedekah budaya. Budaya. Iki insyaallah nun sewu Pak Gun. Jenengan ki balese ki ya
Sakala ki nun sewu. Piwales. Sakala ya sumbangane apa, balese apa ki beda. Hitung-hitungan secara matematika Beda. Nun sewu cara Pak Gun ki ikhlas ngemban amanah sebagai pelaku budaya. Iki sampeyan mbok menawa balasane panjang umur sehat. Amin. Pak Gun ngono kuwi. Nggih. Ya ora? Nggih, dan sampean Aku ya ngono. oh, Cerita mleh Pak Gun. Ulane sura. Nggih. Kula iki biyene nyekel dhuwit iki bar ngamen, Terus nyekel dhuwit iki 20.000 Pak Gun. Ketoprak menteng samben. gedung serbaguna. Gedung serbaguna. Delan niku enek kula pas arepe maem. Enek wong mlebu warung niku ya luwe ora nggo dhuwit, Pak. Lho, Aku iki bingung, dhuwit iki tak nggo mangan apa tak bayari wong kuwi. Akhirnya Tak nggo bayari wong kuwi, Pak Gun. wah, atimu mulia kuwi. Akhirnya lah kok diluk ora enek sak jam. Nggih. 15 menit ngono jaman biyen. Nggih. Kula enek telepon ngono, Pak. Tanggapan, Pak. Lho. Tanggapan kula niku njaluk rega 2 juta ora dinyang, Pak. Loh, berarti kuwi secara hitung-hitungan apa kuwi jenenge ilmu alam. Kuwi berarti berkali lipat. Lho, lah iya no. Ngowahi dhuwit 20.000. Terus diwehi dhuwit 2 juta. 2 juta. Gusti Allah ki adil. Lho. Kuwi lho, Mas. Balas budine ngaten. Lah terus saiki Aku mikir neh. Berarti lek dhuwit 20.000 iso entuk 2 juta. 2 juta. Akhirnya 2 juta niku kula sumbangne wong-wong, Pak. Lho, Mbok menawa ben saya akeh. saya akeh balasane. Mbok sumbangne neh. Tak sumbangne wae. Lah kok tak enteni sak jam ki rane wong telepon blas, Pak. Lah kepiye to kuwi? Sedina rane wong telepon blas. Saulan ya blas kali wong telepon. Dadi aku saulan iki pre tanggapan. Lah terus dhuwitmu 2 juta mau kepiye? Disentek, dileput. Oh, lah iki lho. Tapi ini pembelajaran bagi hidup Lah saya. iki kesalahanmu ning kene. Pembelajaran bagi hidup saya. Dadi kowe duwe harapan. Duwe dhuwit niku lek diwehne wong secara ikhlas, iki bakal oleh balas budi saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ning lek ngowahi dhuwit, Duwe pamrih. harap duwe balesan, ora bakal diijoli kali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah, Ora perlu dinteni. Oke, Nah. dadi alhamdulillah insyaallah jenengan dalu menika ikhlas ngemban amanah dados pelaku budaya bakal napa ingkang dipun jangkah diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Oh, Loh, Pak Gun. ya ampun. Napa melih menika Lho, Mas. kalih Mas Didi Lah nggih. lapis kukus menika, Pak. Lho, nggih lho. Nggih. Niki panggunge lapis kukus niki. Ini Mas. LKI. Loh. LKI. Son iki yo LKI, Pak. Lah dalah. Oh, aku iki kaget lho, Pak. Wah, mosok juga panggunge kaya ngene aku. Lah nggih. Kaya konser aku. Son iki yo jos aku. Dadi Mas Didi ini. Mas Didi iki yo Undang tema LKI iki. Loh. Lah kene awakmu Loh. yo duwe pabrik roti. Duwe pabrik roti. Kowe iki roti gundulmu ya. Aku ya son, Bos. Cuman iki son iki tak ganti, Pak. Lah kepiye? Mas Didik iki bener. El Mas Didik iki yang tidak mengikuti perkembangan zaman, mulane Mas Didik iki dadi pengusaha son terop lan samubarake sing sukses, Pak. Jangan bener pirsa. Mulane sone menika son LKI, lapis kukus Indonesia. sesuai dengan usahanya. Usahanya. Lah kan sakniki zamane pun beda, Pak. Pak Gun, ngriki niku. Apa? Ngriki niku son itu berhubungan dengan rambut, Pak. Loh. Sing paling populer, familiar, trending, Sing niku son sing gawe jeneng rambut. contone Brewok Audio. lho. Kondang kuwi, kondang. Kondang, kuwi. Pak. Horek kuwi. Jelas. Brengos Audio. Enek kuwi Pak, anu puncu Kediri. Enten ngriko, Pak. Ya. Kula akhirnya gawe jeneng son, niku sing berbau rambut tapi akhirnya ben dadi, Pak. Apa kuwi? Gamblis Audio. Lah kuwi wis critangku wae nek bapak ki ora kok kono kok iso. Menika logone jos, Pak. Logone jos apa? Ayo iso diitung kuwi kok iso. Lambemu kok iso. Mlok ampripun gayeng Pak Pak. Gun, Banyak artis yang di belakang. Nggih. Niki penting wingking menika wonten artis udah kira ben 350, Pak. Dalu menika Nggih. kita dipun rawuhi Bapak Ki Rudi Gareng. Lah, Alhamdulillah. nggih niku kiru digoreng menika pancen. Kowe engko tak jerot contongmu lho kowe. Mbok ora Kepareng terlalu ngopi ka muncul. panggung. Lah, Pak Gun. Pak Rudi menika mawi tindak panggung. Betul saged, Pak. Betul. Niki pun bisik-bisik kalih kula. Jo aku sementara langsung munggah panggung. Nggih. Aku iki untuk bulan Juli iki iso aku mau munggah terop. Loh. Dadi mengki kondul, Pak. Parigare. Ora kok ngono. Menika sampun standby. Lah nggih. Standby. Monggo, Pak Mula kersanipun mangke ngeten iki. Mega Dadi panggung. seniman niku apike lek gemolong nyawiji guyub dadi siji Nggih, Pak. ngeten iki. Ngoten. Lah, Ngoten. lah. Ayo.
Pak Rudi Gareng. Kalebet. Cobi. Setan paling mulan Apa sadaya apa? ya ngono Juga Mas Rudi Gareng. Jadi Wah, ya ini. Apa tuh Mas Rudi Gareng? Dalam menika Mas Rudi Gareng kare Mas Jos Rudi menika kowe iki kok Anto Ratno Timur pangapunten Mas Rudi Gareng. Mas Guno Gunarto Tali Jendro Pak Gunarto salah potong 50 lho. Salah potong 50 lah undang-undang. potongane ndek nge urung mok wehne kok ya berarti pas ngono berarti Lah konggon kowe irung lunas ya. iki ngene aku munggah iki kowe Wong loro ki. kowe karo aku kudu Ngene lah. mendampingi Lah iya. Ini to karepmu. Kuwi ngopo? Wah, eram. Ngono. ngene lho omong-omongan pangapunten nggih Mas Monggo. ngantek ucul ku lho celanaku tak kotak Aku yo gumun. Dalang ki sing kelainan yo mek iki tok. omong-omongan Jane sing toko ki apa ora enek celana lanang ngono kuwi. penak. apa Roke bojone guwone ora. woto sing Ya, Pok. kuwi roke bojoku. Mula ya anakmu kaya aku ya. Iso. Pangapunten Mbok jumeneng mata, Mas. Jumeneng mawon. Mas Arif nderek. Mas Mboten Arif nika lega. nika lenggah engko nek Nika ngadeg topo lho, Loh. nika topo. Menika kaya dalang Mas. Dadi lingguh nglakoni wayang menika nggih Mas. Sik gawakno sik. Nggih. Wah. Oh alah. Taline omong wis tak omong. dalang kondang taline kantok pedhot iki. Isin-isin iki YouTuber ngumpul. Jenenge. Lho kok Ya. Pangapunten lho iki ambak ngene iki Ampok ngene ya mentol kuwi kok iso. ora apa-apa. Iki carane udel. Kuwi wong sing gak ngerti lho, mentole kok ning dhuwur. Wis pokok nderek pangayu bagya. Nggih. Babakan mentol menika kala wau. Wis mugi-mugi sukses selalu. Sura menika kali ngalap berkah nggih, Pak. Nggih, leres. Gunarto menika dalang hebat. Amin amin. Nyambi. Iki dalang hebat. Nggih. Pripun? Dalang kuwi lek melu aku mek gurung mule keneng Pulau Jawa paling ku arep neng Sumatera enggak sida. Nggih. Kaya dek kapan kae. Nggih. Pak Guno Kali Tali Pak Gun. Jendro neng New Zealand, Wah, Kanada. wah lah kuwi kelasnya beda to, Jane Mas. dalang apa Piala Dunia kuwi? Lho ya menika iki arepe teng New Zealand nggih, rencana beto lawak loro Nggih. tapi digawa ndase tok nggih ngirit perjalanan. Ora lho, Pak. Sirahe tok lho kowe gelem. Ora apa-apa ndasku loro nyambut. Lah ya kuwi setahun. nyapa. Sing mbok unggah niki sapa iki? Lah Mas Rudi Gareng to. Ku kek supire iki kek kok. Bocah tok. Boten nuli Aku kok. anakku ilang kabeh dadi wis mek arek nyopir dhewe. Nggih, nyun pangapunten. Pangapunten kadawan napa menika, Pak? Lah, monggo. Kek dawetan mi to. Menawi badhe Aku bayang aku lek ajeng diparing kenang-kenangan wayang niku. Mas Kereng, Mas Kereng. Ora enek lho, etan ora enek lho iki. Kreatif lho Pak Guno Tali Jendro. Iki Pak Gun iki sing darani dalang fenomena. Kok ngoten. Kok sampean nyuwun ngene iki nyapa to kok wayang ngisi-ngisini. Sampean dalang kondang lho. Iya. Wayange Kok jauh tinggalan wayang? Kuwi jenenge cendera mata. Kowe ngerti cendera mata? Ro, ora? tapi Ro. yo wayang sampean ki dalang kok jauh tinggalan wayang. Ayo. Lah sapa njaluk bojomu? Apa? Loh, yo pen. Dalang ki urusane meng wayang. Medaya nendi wae ya disuguh wayang, nggih cekel-cekelan. Wah, Ngene ya sing didelok Sik. langsung wayange. Sik. Apa? Dalang dhewe wayang. Go. Lah aku mbok sowan Go. Cekel Cekel-cekelan. cekel-cekelan. Ngono lho. Lemu kok jaluk bojoku? Apa yang mbok go cekel-cekelan? Lah, dene kowe ya tanggap to kok ya, tapi wis aku tenan kok. bojomu wis ora pati penak. Samane jak omong-omongan ki wis ora pati Sik. penak. Kowe kok tak kotak Mas aku. Kok ora rapati penak wis berasane. Omong-omongane iki wis ora pati penak mergo rada suda rungon. Iya, Aku- pancen Kan bojomu kupinge sisian kae.
sisih gedhi sisih cilik. Ya pancen mbiyen kiwa karo tengen, Mas. Lah iya, saiki sisih cilik sisih gedhi. Pancen ya Niki kadawan menapa Pak nembang nggih? Nggih, monggo. Nah, lek nglawak bagiane wong loro iki. Supados anu Kene piyayi kok moko ndagel iki wah. partisipasi. masa Alhamdulillah. piyayu taline kaya ngene. Gregeten ora tak ucuk iki pancen konteke modele ngono. Kesuk nek umpama anu pesen aku, Mas. Pokok kowe lek tiru-tiru tak ketak lho ya. Mboten. Kowe nggih ombor-ombor mesti tiru-tiru Nek aku. kula ki selalu mengangkat harkat martabat sesama manusia. Memanusiakan manusia. Dadi ora kaya kethek sitok nika. Endi keteke endi? Niku, Endi? kethek tuwek niku. Tuh, lah aku kethek tuwek kowe kethek nom. Kok tuwek to ning kene iki sing sepuh ki. Lah, isih sepuh Pak Guna lho. Lah Pak Gun menika termasuk pemelihara kethek. Niki. Kluthuk niki lho, kok iso jenenge kok iso. Nembang mawon nggih, Pak. Tapi tembang apa ya? Bawa Lagu ngono, Bos. Lagu ngono. Wahai sayangku, apa kabarmu? Lah mesti ra iso kowe. Tutuk kuwi. lagumu, Mas. Ngawur aku. Apa alu Nggih. yang Mas Gareng? Apa yang Mas Gareng? Dewa Lagune Rengkeng. Dewa Tresno sing wis terpopuler iki sing anyar kuwi Dewa Ruci. Kuwi judule lagune. ngawur. Wong lagune Sing wong. bener iki judule Janjimu. Kok janjimu gundulmu kuwi? Kuwi lagumu. Sing terakhir ini lagu baru jenenge Jandu. Janji seorang jandu. Nggih. Nembang mawon kali sinten? Sing Dewa Tresno baku nggih Pak Gun. Mas Kluduk. Dalem Mas. Mereka dalang dari jauh. Loh, nggih. No. Dadi sangat luar biasa bengi penonton iki. Kuwi pancen sengaja arep tak jiret jane. Dadi awake dhewe kudu tetep sopan Nggih, santun. Santun Mas. Tata Andap, krama Andap pasor. Tata krama kudu Dijogo gawa. digawa, dijaga tok nggih apa? Nggih, Ya. Mas. Nggih. Dadi dijaga kowe iki satpam apa piye kok ya? Lah kuwi lho tangane wis ngono ki ngode. Ya sakmono Iki kuwi. ngode. Bojomu wis tembange napa ya Mas Jawa napa anu? Weh Jawa. Dewa. Modern mawon. saged, bahasa Inggris saged wau sak. Sore nggih enten bahasa Eh. lagu-lagu barat. Wayang kulitmu yen apaan? Iki mau lho wayang kulite Pak Gun lho. Apa? Lagune bahasa Inggris. Lah, Ngopo? ngono. Gubuk. Aku itu menjunjung budaya Jawa. Ngono lho. Oh junjunge apa ning maune ceblok. Iya termasuk kowe bareng ya njunjung budaya Jawa. Aku lek mau konone bar aku kah penak Mas Arif ki lho, teko-teko sira kok ya. Penak niku Nggih, tembange apa ya? Dewa Tresno no. Dewa Tresno kali sinten? Kali sinten? Kali Sinden Jakarta meniko no. Sing apal mawon. Sinden sing Jakarta apal. sing iso sapa? Sinden Jakarta. Ora musik pengrawit bisa. Iso. Lah iki Ya bocah-bocah. iso. Ya mesti iso. Iya go Lah mudah kok- yo. Iya wong. Dewa Tresno ditayubne mlaku lha wah kaya. Jan. Nggih, Dewa Tresno karo sapa Mbak sing apal Kok mawon. bunang kono. Mas. Iki sing tas niki nembe anu Pak. Pak, meniko nembe Mandap mesin, nembe manap mesin. meniko nembe ndoboli. Nek ngerti kene lahiran kok ora mbok MC-ni. Sapa? Lah kudune nek dalang ki roh sindene lahiran ya di MC-ni no. Sing kula nak MC kan dagelan setelane glowoh kaya iki. Ngono kudune. Sing kula iki becik. Kana nduk, kene. Sugeng dalu Mas Rudi Gareng, Mas Sugeng Kudik, Mas dalu. Kluduk, Mas Mas Kluduk. Ari. Menika. Wah, Kok terus lungguh ki lho, kowe iki piye ta? apa? Jenengan kok langsung lenggah toh? Tata panggung harus Lah kok kowe ngadeg wong sing kon nembang aku kok sing ngadeg kowe iki lho. Lho, lah iya. Lah kok lungguh ki lho, piye ta? Sesuk bengi budal dhewe. Ramelu Mas aku. Loh, aku tak dhewe ora masalah. Iku setelan karo lawa. Enggak, Dewa Tresno untuk warga masyarakat mapan wonten endi Nduk Mas menika? Sampai yang juga. Padepan yang Juga muga-muga. Amin nggih Mas Arif. Mas Arif, teng mriki. Mas Arif mriki, Mas. Mas Arif. Aku wedi kulit arep nyawer Mas Arif. Boten. Lho mesti Mas Arif niku pun jaga-jaga lah niku Nggih. to. Anu ngeten Mas. Ketoke jenengan iki ora pede. Apa? Anu Mbok Pawon enten. Kan ngeterke gunting kedap mon Mas. Nggih apa? Nggih ngelongi kaine niki. Iki pancen lah iki nglembre mergo mau udar iki. Loh, niku khasnya Mas Rudi Gareng iki celananya seperti ini nggih to. Yo, Dewa Tresno. Kesuwen mesakne Pak Dalang kok. Yo Mas, digarap model piye manut Ya, Buka manut, benang manut. Dik. Lho, lha kayak nek sing anu kok. Oke, yo. Buat warga masyarakat apa juga Wulan Suro Muharram Dewa Tresno. Pangapunten nggih Mas.
Gunarto, gempil kamardikan panjenengan. Oh, ana Mas Setyo rini. Iya Mas Rudi. Wis tambah siji. Alhamdulillah. Om nilaheng sekaring tawana langgeng Sewengi ini terus ya. Ini terus. Garap sewengi utuh sing paling unik ya mek iki tok. Lah iso mek kendang tok liyane mek tulung-tulung. Nah, mula niki Pak Gunarto lho. endahe gamelan Apa? ngeten niki. Mula niki parlambang Iki. kabeh kuwi nek umpama nyece dadine ya ora apik. Apik nggih ngeten niki bersatu padu. Persatuan iki Persatuan. jenenge Nggih. padha karo misine Indonesia. Nah, niki. Mula Menika anu Mas Klitik wonten badhe dawuh utawa nembang menika. napa niku? Pak Gunarto Mas Arif. Oh nggih, Dadi monggo, monggo. ingkang kawogan. Iku nek latihan pun 3 tahun kepungkur. Sampun, sampun. Mas Arif kepareng Wah, niku juga seniman, Pak. Nggih, Dek wingi kula menika. niki kalih tahun niku nggih dereng wantun. Nggih. Terus niki pas genep 3 tahun pun wantun. Anu ngapalne kok suwi men to. Adi pasne pas Pak Gunarto 3 tindak tahun, rene. Mas Arif. Monggo, Mas Niki Arif. alhamdulillah papane malih jembar Alhamdulillah. wayangan niki. Loh, Mas. Penonton penak. Pun pokoke ngeten iki sing mirsani seneng, Heeh. sing duwe gawe ya seneng. Kesuksesan pentas tanpa kesuksesan penonton tidak ada arti. Kowe Jowail Jawil nyapa sing ngomong apa rungokno kluthuk Niki Jowail LKI Jawil. Mas. Terope LKI. Oh semua. Rijine Mas LKI. Didi. Nggih Mas Didi, lampune Oh, LKI. alhamdulillah. Sone LKI. Jenengan yang pengen pentas spektakuler damel LKI. Saya yakin bahwasanya jangan sampai lihat tanggapan damel sone LKI, terope LKI, lampune LKI. Wis tak jamin. Mas Didi kan koncoku. Nggih, tak jamin sama Aku mulai. yo ngenteni lek nanggap Pak Didi Loh. ae. Ojo. Lek mulih piye? Ojo, Mas. Lek mulih aku nggawe LKI. Sampai jangan Son LKI. Seson yang kediri to. Terop, heeh. Seson yang kediri Tak to. gantine LKI Yen kabeh. iso sone LKI, Heeh. risine Terop. LKI, Receh. terope LKI, lampune ya LKI. Tak Iya. jamin mulai sampean. Piye? Sukses. Wis ora kemenan bayaran. Anu, adol mobil. Lah, iki lho. Iki lho wong loro iki ketok Nggih. nek wajah-wajah komersil ngene iki. Lah Menika piye ugi kok ya? dipun sponsori dening rokok Akar Ajar Wangi. wangi. Lah, ngene iki. Niki Wah, niki lah rokok iki. kula Ngambil, bengi. ngambil, Pak ngambil. Niki senengane Iki. kluthuk. Rokok kula. Rokok akar wangi. Akar ki nggone ning endi? Isor. Isor. Tur wis iso wangi. Mular apa kepiye-kepiye dhuwur ki manut karo akare. Mulane iki Oh, akar ki ngono. manggone ning ngisor, ambune wangi. Sik. Yen pengen wangi tetep ngrokok akar wangi. Lah, Mulane akar wangi iki lek nggih contoh aja mok wene kluthuk. Ilang kuwi suwi. Betul. Kuwi cekelen dhewe ngono ae. Pancen rokok itu mengganggu kesehatan. Bener Mas. Sesuai dengan Ki lho, manajemen. kowe Genahno, nek gak genahno. rokok, ki lho, Manajemen, Bro. Nah, Genahno. Aku kadang-kadang lek sene endorse rokok, nggih. Heeh. iki bingung Pak. Pangapunten nggih Pak Gunawan. Hmm. Nggih, Pak Gunarto. Jadi ada iki sebagai Piye, piye? seorang lelaki, iki Iya. rokok iki kadang-kadang nun sewu, iki manajemen murad marit.
Iya lah. Nyang apa? Saya mau rokok akar wangi regane piro? Delon bandrole. Lah iki lho wis kena enek Iki lho. ketara ora tau tuku. 15.000. 15.000. 13.000. 13.000 ki lek sak wulan. Oh 13, iya. 13. 130, 130 ping 4 berarti Wis meh 3 juta bah luwe. lah sak wulan petang. Oh, sak wulan, lho. Petang Oh, tak kira setahun. Heeh. Iki kopeng kowe Hitung-hitungmu apa iki. ya. Lah aku nek ngomong ping 30. 130 ping 4 berarti kan 420. Nggih. 420 berarti lek ping sak wulan berarti wis udakara wis meh petang juta punjul. Nah. Iya, iya. 420 ping Lek 4. Meh 2 juta. Lek orang rokok berarti mbok tukone sepeda motor iso, Mas. Kenek kuwi Mas Oh Rudi. ngono kuwi. Nggih. Ngono. Rokok setahun. Siki genah, blonge aku to. Belum, ya. Setahun toh. Berarti Blonge aku to iki. berarti rong tahun. Aku tawur, heeh, piye Nek piye. rong tahun Rong berarti tahun. mbok tukone motor sing luwih apik iso. Mulane ngono. kula niku ora tau ngerokok, Mas. Oh berarti kowe anu sugih kowe iso tuku motor. Ya ora iso. Lah nyang apa? Wong tuku rokok ora iso tuku motor. Wong ngono. Ya. Aku iki tahu ya nyelengi orang rokok itu ya pangkaran di apa-apa gitu. Loh, sampean iki wis gawan. Iya. Wonge mbok kaya aku. Lah Mas Rudi Garing ugi Nggih. rumiyin nate nderek Ki Haji Matur Sudarso. Nggih. Oh nggih, Saya nggih. juga pernah Panggih wonten mriku. Mbah Mantep niku tesih padi kula, Pak. Nah nggih, lah menika Mbah Hanom niku nggih, Pak. wonten lagu kenanganipun. Oh napa? 4 pilar. Ah, cocok. Monggo. Mangke 4 pilar niku to, 4 Oke, pilar. dipun ungelaken mawon. Coba kanca-kanca bisa ya 4 pilar. Nah, iki Lek ngene. Terus pangapunten. Apa? Pak Gun itu kan beliaunya kan bangsawan. heeh. Jadi lagu niki 4 pilar. Lek sampean 4 pilar ra iso diganti 41 apa piye? 41. Itu tak Ojo. tonyo tenan lho iki. Aku sing sehat 4 sehat. Iki sing Jadi sitok engkas. Nggih, engko diaturke Mas sareng. Pengrawit iki kan anu to. Wah, niki King Jakarta. Kelampi sireng campur sing gender menika kali sing pengendang saking Pak Gunarto. Wes kompak. Engko lagune diaturne menika karewitan RA, Mas. Apa? RA Apa kuwi? Rukun Abadi. litik engko. Menika. Kerawitan Kelampe Sireng. Pilar iku bentenging negara Pancasila dasar negeri utama Undang-undang dasar 45 Bhinneka Tunggal Ika Tadhana Dharma Mangruwa NKRI iku nyata harga mati kanthi asa sakti jiwa patriot sejati rawe rantas malang putung pelopis kutu bares kakinya Empat pilar iku bentenging negara Pancasila dasar negeri utama Undang-undang dasar 45 Bhinneka Tunggal Ika Tadhana Dharma Mangruwa NKRI iku nyata harga mati kanthi asa sakti jiwa patriot sejati rawe rantas malang putung pelapis kentul baris panghianat Tepuk tangan untuk lapis kukus. Niki Pak E. Mula sakniki aja nyawang klambi, aja nyawang palungguhan. Leres ingkang dipun ripta tembangipun badhe. Dadi nyawang klambi. Sok kala klambine apik urung
urung mesti yen pakartine ya apik. Urung nyawang nggon palungguane nggon dhuwur ning sik sakala sik iso ngrekasake sing ning ngesor. Kula niki rawe-rawe rantas Malang. Surabaya. Indahnya budaya kan di situ terletak filosofi yang baik. Terus malam hari ini Mas Arif niko juga Pak Mariono rawuh. Mas Arif paling pangertikan Mas Arif. Jangan kali sinten menika Pak Mariono menika ngerayu saka Pak Mantep Sudarsono. Walah, itu rawuh nggih, Pak. Aku mau kaget lho. Lho jenengan teko kene ya. Nggih, kula menika nuwun sewu. Arif nggih. Pak Di Mantep menika kanca plek bapak kula, Pak. Nggih. Saestu. Heeh, Pak. Mbah Di Mantep menika Pak Bambang. Pak Bambang Wiyono, Pak Jolega. Terus menika riyen Mas Rudi Gareng sunatan menika ingkang ngarto kan Mbah Mantep. Iya. Jadi tongkat estafet. Kok Mas Rudi Gareng sunat? Sunate anakku kan sing sunatan. Sing sunatan kan aku. Sunatan iki kupingmu yo kopok. Kritik wis apa sing Mas Rudi Gareng sunatan biyen kan nimbali Mbah Di Mantep. Iya. Lah niki kula Mbah Di Mantep menika wis kaya nun sewu kaya ponakan kali Mbah Di Mantep. Wis apa-apa. Lah ning dalu menika saged kepanggih Pak Mariono. Menika nggih Pak dalang hebat juga. Nggih. Menika wis kaya Pak Lik kula. Nate nderek lali po. Kabeh kok mau anggap Pak Lik karo Pak D to. Lho kene. Oh, awake dhewe nderek bapak wis 3 kali lho. Kok iso lali? Ndereke Pak Mariono lali kok piye? Wah. Lah. Ning ndi nggih? Nah, kalau bapak Suwargi setunggal terus awake dhewe 2 kali. Ning ndi kuwi? Aku ya lali. Oh kowe iki menika anu Mas Kritik, Mas Duduk kali Pak Gunarto pangapunten. Mas Arif badhe matur sekedap. Monggo nggih. Mas Arif. Monggo Mas Arif. Nah, mumpung menika alhamdulillah lho, kula kaget lho Pak Mariono kok rawuh teko kene. Ning kuyung Pak Gunarto luar biasa. Jiwa seni itu tidak melihat. Tidak melihat. Melahap kok yo. Aku siswi ngetutne kowe iki asik bingung aku. Mboten mirsani papan panggenanipun. Nggih. Sing penting sentuhan hati kok. Nah. Monggo Mas Arif. Monggo Mas Arif. Loh, aja to. Jenengan bosan tak. Piye ta jenengan iki? Aja. Kok ngeten tok iki lho. Kudune sing ngeten iki kula. Lah arep matur arep mok lah. Matur ora. Lera matur mudhun. Iki usum pelawak darah tinggi lho, aja nemen-nemen lho. Aja mbok seneni dina-dina iki lak angkringane sepi ngono kuwi. Sepi ndasmu kowe. Oh, kok lho kowe. Iku lho liwat ya. Monggo Mas Arif. Nggih. Omongmu ya. Kok bangun mesrek. Iki Ora blangkon tok yo teke barang iki. Monggo Mas Arif. Nggih sugeng dalu sedanipun rahayu. Matur nuwun Mas Rudi Romo Gunung Narto. Dalu menika kita menggelar wayang yang sangat luar biasa. Apa ya? Kaya pentas. Mbok kaya pentasan Mas. Awan niku pol seni. Wis pokoke matur nuwun banget teng sedaya para ingkang sami rawuh terutama untuk Mas Didi, Mbak Ana, LKI tetap jaya, Mas Didi, Mbak Ana tetap paringi sehat. Amin. Saged bermanfaat kagem lingkungan kalih sedanipun. Wis LKI tetap jaya. Amin. Terboko kuncara anjing bawono. Amin. Matur nuwun. Sing penting ayo tetap nguri-nguri budaya. Nah, nggih. Dadine ayo Bali Jawa Nusantara bakal Jawa selamat. Amin. Amin. Pun wonten mawon. Nggih, Siap. nggih. Amin. Wis matur nuwun sedanipun. Nggih. Nanti garis besare malam hari ini yang terlibat itu sedaya nampi berkah. Nggih, amin. Son ki nek doneke ning gone palingane piyayi sing mirsani kepenak ya berkah. Panggung ki ketok padang disawang nyenengke sing mirsani ya berkah. Sing nabuh gamelane kompak, iramane rancak kuwi ya berkah. Sing lenggah dalang bisa menghibur dan membuat tenang hati pemirsa itu ya berkah. Ngono lho. Pokoke kabeh berkah. Alhamdulillah. Tak selingi sawetara kowe ngomong itu.
Kula tak mandhap riyen nggih, Pak. Lah, mudune dadak gawe mic lho. Ampun nang blunus. Maksudnya ben mardeka engko bareng karo sampean ben luwih leluasa. Medalipun niku Nggih. sampun lepek Dalu. Nggih. Nggih, nah niku lho. Ingkang wigati. Apa? Tuwunya tenan. Rono sik to. Kowe iki ngopo? Kula tak nyuwun izin kali Mas Arif badhe Kang wigati, Kang wigati. lerem sawetawis penjan dimardikakne Monggo. Leh Mayang muga-muga berkah selalu, sukses selalu Pak Gunarto. Pak Gunarto mugi-mugi ngulang sura Sapa menika. ki nyapa to kuwi? Ya ben ngurmati sik. Lengserin Mas Gareng kok iso. Mas Kereng. Udah lah. Ngene lho. Aku jan. Nah, Nah, Matur nuwun Mas Sumbi Kareng. Parang wah, partisipasi. Ayo. Pak Gun. Ingkang wigati. wis jan iki bapak ki ya sik ben lenah le lenggah. Pun. Masa kesore nyanyi gak waleh. Ayo beda kok. Kula namung nempel kamardikan Nggih, panjenengan. monggo. Anggenipun panjenengan ngasta dalu niki kula namung nderek mandat kemawon. Amin. Mawi kautus mandap nggih. Mandap? Nderek Tetep ning iki, Panggah. Tidak menyang Jakarta budal. Wes ngoten man kula. Pripun? nyuwanggake bapak. Nggih. Nggih. Kula kedah pripun? Tasik. Tasih wonten lagu Oke. Oke, kula kancani. Terus lagunya kan Lampahanipun. Lho kene Pak Gun, kedah Wonten niku. tetembangan ingkang sae, blangkon genah ukurane. Lakon kedah tutuk cerita lakune. Nah niki. Niki kula nderek jenenge Pak Gun. Pun manut. Siap. Sik to kowe ora jur cerak-ceruk ngono kuwi to. Aku karo Pak Gun plek. Kok plak-plek rumah samu. Aku segini kan. Karo Pak Gun ngene. Apa iki ya? Selanjutnya kita tampilkan itu adalah Homeland Himbodi. Ngapa to kok? Hadirin yang berbahagia, masih di studio 1 Satu. dengan televisi. Aduh, lagi televisi tanpa channel. Ki apa? Televisi enek channel e. Tak neng kono jawab. Ini kene to nek kene. Wis nek kene ae. Gak pareng. Kae iki dinane kulane sura kudu sabar tawakal. Aja nganti kesokan jlantaing kanapson. Loh, lha malah gongsuk mlaku dhewe ya. Wong suwuk piye? Ayo. Oh, siap. Bladi. Pak Pak izin Pak nggih. Lah, Good evening, darling. Yes, good evening, baby. You are so handsome tonight. Okay. How are you? Fine. Rupamu kaya batok jiing aja. Your English is very well. Okay, well. Very comfortable. Apa kok ge well ki lho? Yes, very good. Good. Good apa? Good Where there. are you come from, darling? I am from Blitar City. Oh, come from Blitar. Yes, Oh, cedek ini that's loh, aku cedek ini. nice. Pon bedeplon. Mepet tembok madep ngulon. And little body. Apa kuwi? What is Slit little katel body? keleben wedi. Iso. You are Yes, very good. You song in the Java. You song in the Java. What? Please welcome the song in Javanese language. Yes, thank Yes. you. The next song is Obladi Oblada, please. Oh blada. Oh bladi. Oh blada. Oh bladi. Oh blada. Bladi. Buka siti. Jos. Kita lagu ini. Wis jenenge ngene iki bengi iki ora meper hawa nafsu berarti kowe Lagune ya. Oh blada bladi. Oh blada. Oh bladi. Oh blada. Oh bladi. Oh bladi. Buka siti. Jos. sesuk dinobatkan ya. Nova Yes, thank you. and special Ngomong. And spesial sego goreng. Kowe kulinomu. Wah, kowe iki rung spesial iki mergo kowe pesen martabak kuwi. Martabak spesial. Okay, the last song. Oke. Niki Pak Special Gun nggih. for tonight. Obladi. Keng Jakarta niku. Niki. Kok Jakarta? You want to go to Jakarta? Ada pernah. You want to go to Jakarta? Oh, kulino. Loh kok ada pernah Cahyu? Okay. Over there? Ada pernah. Over there? Kamburi kok kayak Manohara aja iki. What are you looking at?
Yes. What do you looking What at? do you looking? Oh. What do you look? What do you? What do you looking? Kamu melihat. Body language, body language, Lah, alah. body language. Omong Beautiful. Omong apa to, Min? Megian. Wah, kowe iki basa Inggris ya biji loro itu tak. Ngawur edan 16 kok. Coba. Anu ral. Oh, body. Ral, pakai ral. Oh, ral. enggak. Oh, mau pakai ral. Iya, ral dong. Aku taruh nonton saja. Oh, Blada, oh, Come Bladi. here, please, darling. Thank you. Please come here, Thank you. handsome. I'm hot, I'm happy. Oh, you are happy. Jok luduk. Okay, come Jok here. luduk. Oh, I am ikut. what do you like next seat? Oh yes. Tempe tipis-tipis. Oke, thank you. Okay, Siti come here. Lungguh. Oh, you are so handsome. Oh my god. Ah, Oh, you dog. dok matamu ya. Dok iki kiri ya. I am hot dog. Apa ki? Dok ki panas, hot ki panas, dok ki kiri, ayam ki kerengsengan. This is a tambul. Oh, Ral. ral. A body. Tuh, sing delok kok semulih kabeh nyawa to jare. Oh Blada, life goes on. Sik. Lagu niki kok video klipe wong golek aku wae ya. Dek, kuwi ngombeku mbok mulai. Kita fokus berdua aja. Ya. Oke. Ini nanti lagunya pakai dansa. Yes, Dance. You can okay. dance? Oh, I like. I like can. dance. I can, bukan I like. I like. I like nanti guguk gitu ya. I can. can. Ya, I can. I can. bukan Mr. like. Glodok. I am. No. You woman too. I am one is a boo. A big beautiful. It's not big, you know. Yes. It's slim. Yes. Slim. Slim dolanane anakku kuwi. Dan kali kok kula wonten dawuh Kanjeng Ibu. Ana lagu liyane apa ora? Nggih, menika wonten
permintaan saking Universitas California. Mr. Profesor Ben Briner minta lagu Nothing Gonna Change My Love For You.